Medina nuntun ning yo ora apa-apa yo sabar. Sing penting jilbabku tetep apik. Ira. Montor ki nomor keri. Kowe sing penting sabar. Nek enek sing gelem, nek ra gelem aku langsung ganti roda papat. Ira. Sik ngebel sik Medina nuntun ning aku tetep tenang. Nek nuntun ngene iki ora keringetan, Mbak. Soale bawahane jilbab sing tak nggo ki makan aku nek tuku ki nyaman. Montor lak ra murah dadak nyelengi sik. Nak jilbab ngono Cik Ros, iso lah tak pikirke, ya to sik tak ngebel boloku sik. Halo, Bu RT. Oh, jenengan gene sinten? Nggih. Anu montor kula mogok ten masjid. Lah nggih. Ten apa-apa jenengan tak repoti terus. Lah nggih. Mengke kula dudoyan ten jilbab apik banget. Sik kula tumbas gene oleh hijab. Nggih, niki kula agem. Nggih, mengke tak betakne. Nggih. Wis ra apa-apa, sing penting guyub rukun ro tangga. Ya ta montore keri. Wong nek repot akeh enek sing gelem nulungi yo. Kaya iki jilbab sing tak pamerke. Iki jenenge Mohan Dek Oli hijab. Cara pakeke cepet, rasa tak copot lah. Wong gendino ngerti to kowe iki. Tak tekoni dit mendedet ra. Nek ndedet gek tuku jenenge bahane jersey Havana jenenge Moha. Warna kopi bertekstur ki lho Mbak. Rasa tak copot-copot mburine yo ngerti dhewe to. Nah, apik jenenge Moha wis. Oh lah kae yo. Yo.